Para pamirsa ngaturaken wilujeng ing wanci menika TATV ngaturaken program karawitan saking Karawitan Miji Larasati Sanggar Seni Cokro Budaya Plosorejo Metese Karanganyar. Minangka pelindung Ibu Giarti dalah Ibu Suwarsi wondene pembina Bapak Yusuf Widiatmoko dalah Bapak Roni Kesumo. Ingkang sepisan badhe ngaturaken lancaran pambuka Miji Larasati kalajengaken bawa pocung terus ladrang pocung larasipun selindro patet manyura. Sumangga wilujeng hamirsani. Kinarya ambang